Dek berita urung metu iki. Hah? Urung metu tapi aku ya BPBD jarene time wis padha ning kono. Wis ning kono. Heeh. Oh, ketok kandel banget. Hah? Ketok kandel banget iku. Loh, ndek HP kok ngene. Woi, peteng neh kok. Masuk. Halo, kami mohon kirim kombinasi video ya, video yang bersalah buat. Kita pergi, yuk! Yang paling itu.